Tati Matun Tambihun Eh ikhtaro telah fa'l Kata Wah wahtaro musa kau mahu sabayin Rajulal limi Kautina. Ya tadi kumu ta'adhi apa la fa'l neni maring mahfu loro Tani imau ta'i nomor loron nama pulen Majururun itu wajah jir bimin lawan min Sub yudafu Mongkok kari kari dibuang Harful jari apa huruf jir Wayu sholulandin Eh itu maka Obofi'il Eh, apa mau jenane mahdub al fi'il ing fi'il ilal majrul mari Majru' wa sab'ina utawi lafal sab'ina maf'ul awal maf'ul aw awal wa taro musa qaumahu Ming qaumi ya salane mine dibuang jadine qaumahu sab'ina maf'ul yang pertama Falamma akhadha zumur rajawadu qala rabbi law syi'ta ahlak tahum min qablu wa iya ya atuh liku nabi ma fa'ala minna in hiya illa fitnatuk tudillu biya man tasha' wa tahdi man tasha' waliyuna fawfir lana warhamna wa angda khairul ghafirin Laras nengguk ya? Kola matur sopa Musa Nabi Musa, Robi Du pangeran kuro, lau sikta lamun ngersake panjenengan, ahlak ta mongkong rusak panjenengan, hum ingkaum, mingkoblu sanging sadurunge mentune wong pitong buluh, sangking mikot. Ya ngono. Ae mingkubi huru jem, taksi sanging sakdurungi, mentune sab inamau. Ilal mikoti, maring mikot. Wa iyaya lan iyo engsut. Ma'awim indelun sertane sab inamu. Kola Allah matur sapa Musa ing Rabbi lausik ta tau, ming qablu Duh Gusti jenengan abadi ngrusak umate kula janjane nggih sak durunge kula lan pilihan kula pitung dusa sak derenge budhal nang turi sina sehingga kula kiambak nggih dherek-dherek melu ngrasakake bal Oh ngono iku maturane Nabi Musa dhateng Gusti Eh, tasliman korono pasrah di kodo ilah maring kodo gusti gusi. Lo nih gua nabi pasrah tok. Saman kalah Eh, menghindar na iso we kepingin menghindar kon kodo gusti Allah selalu doa nih kan menghindar jadi kodo. Oke. Heeh. eh. Ai ina saat temen kita kunai kono kita mustahikin niku wong singa haikabe lililak maling dirusak karena kita juga berhak untuk dirusak ya Allah jika ibalak gusti walam yakunan ora ono memawani sanging pira piro wong sing podo nyegah eh eh ihlak sopo ila apa ila ada umasi kak, apa kejobo ora anane kersane panjenengan iya, ing yo ihlak buat nanti yang menghalang-halangi kecuali kehendak panjen nak panjenengan buatan menghendaki ngai balak gih nikulah aman atuh liku anoto eh, badi merusak panjenengan nak ing kita bima faala sebab oleh ngelakoni asufa sopo piro piro wong goblok goblok minasange sange Ae ai zona atau kesenyono sopo musa inama ahla kangen pesen rusak hum ing kaum sopo allah Biibadati ibadah kaum him sebab nyembai kaum kaum sebab nyam nyembai kaum nyembah ali ing pedet wakola hada ala tori kiswal wala sopo wakola hada ala tori sual wakola dawi sopa musa maung to matur atuh liku nabi masa falu minak ala tori sual iku tetap ingatase jalan penyewunan wakola almubarot utawi dawi to maturi nabi musa alisalam atuh liku na maung isti iku jenane isti wab amri njaluk kawelas amri njaluk kawelasan dusti Napa panjenengan badhe ngrusak kita merga pakerjaane kaum-kaum sing balil gawe pedet emas disembah didadekke tuuhan. Oh ngono niku nggih. Iki jenenge Nabi Allah Musa matur dhateng Allah tapi njaluk ka welas, artinya apa ya tega Gusti? Lho ngono wong sing nglakoni iku mau wong goblok-goblok. Goblok. Ha uh, wong goblok-goblok wong gendeng-gendeng gen. kende mung sak kandhani salah apa ya melu-melu dirus cara jawane ngono cara jawane kuwi ya mau Gusti wong kula nggih mboten kok Gusti napa ya tega to jenengan badhe menghancurkan kanggul iki njaluk ka ampun ngrusak panjenengan anak ing kita bibasa ba fi'li fi ibad ubadil uh, ijli uh, sebab uh, uh, perbuatane pira-pira wong sing padha nyembah pat padet in in e -e ing iya ora ana ta fitnah iluku ilafi natuka gejoba fitnah panjenengan ae mal fitnah to ora ana ta fitnah alat rupane fitnah wangka kang tumiboh bi dalam alat asuba sapa pirang wong bodho-bodho ilame natuka balak to cobaan panjenengan bi an au jata gambare ento mujudake panjenengan fil ijli ing dalam padet e -e khawarokon e ing perkara sing nulayani adat faza mongko padha kaget sapa umat di dikelawan ijil wa asmaat lan aweh rungu kono sapa wa asma lan aweh rungu panjenengan panjenengan aweh rungu he eh hum ing sab kala maka ing dawuh panjenengan fa fatanu mongko padha kefitnah kono sapa sabina bidzalika kelawan mengkonong istama'un hum au ha mau arep-arep kono sapa kaum wong 70 fa ma Nanti mau, Tomak-tomak-tomak, Fima indalam barang, Falko dalika kang tetap indalam, Sa'adurui asma'adum, Jadi ngotan, Gusti, Fitnah sedoyo sanging panjenengan Karena apa? Nih no, ngotan, gif. Karena suatu saat, Ringinannya niko, Pedet mas, Itu bisa, Nopo menika Berbicara, Berbicara, Terus pilihannya kulo, Nih Dari akan koloni Gunung Torisina mendengar suantan panjenengan. Mula mbak ipun setelah mendengar suarane Allah yang sangat in, indah, indah kepingin meroh gusti Allah. Allah. Nih kungge sedoyo fitnah sangka ngerasa panjen corone wale. Sing damel panjenengan kok gusti. Lalu nih Nabi Musa. <tuh> Nabi Musa ini sing biasane senengane melehake gusti. Oh ngono. Corone usuri gusti jenengan itu gawe kamu loh lu kok dilebokin yang terokok kipi ya tau gisi ngomongin <laughs> Nabi Musa itu gak usah dengan ini Musa kan gawe gawe dewi kok dilebokin yang terokok kipi ya tau Musa kok jauh takon karunyong anda jadilah petani nanduro pari eh setelah nandur pari bagaimana ternyata pari ini Nabi Musa ono sing gabuk ono sing men bagaimana Musa ngeh gusti sing gabuk kalau obong lu kok obong Lah nggih wong mboten nateni isine nggih klobok. Yo. Lah iki kok obong sing gawe-gawe kowe Dem? Nggih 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 Gusti. Kula nyuwun ngapura Gusti nggih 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 nggih. Gabuk yo sen ngerto senthong sampean. Napa? Amar. Sen. Sing mentas kok kene La iya wong rikawe kaya kowe. Oke aku iya, mulane aja maen do nyong. Sendang swarga. Sendang swarga. Sendang swarga niku nggih. Heeh, Bismillahirrahmanirrahim. Ki nabimu Musa. Wong nabi kin apa meneh Gusti Allah apa meneh kok nabi kin disalah mawon diprotes. Protes apa meneh Nabihin. kin? Anu. Saman ki piye? bayi cile orang ngerti dosa kok, pake ini pake sama ini weh serikanya norak potongan jadi santri ini nyong karena no santri kok takokan terus gini sanate malu nabi musa paham gini, gini sana sanate nabi musa itu takoan diulang karena nabi khidir wah oh bareng ya iya oh jadi salah no, karena no santri takoan gini ya wak tado oh jadi salah no sanate dari nabi Musa Wah, jubul rata iya Wes ya nggih, jan numpak prau, prau ini dibolong. Lho, niki mangke kelelep mati kabeh sak prau. Sebrisik. Rewel, santri rew. Rewel mergo ora apa. Ora paham yo takon, gitu nggih, takon ora takon, ora paham harus tan. Tanya, ora paham ora takon, sesat dijal. Lho, ngono niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa budi mau. To delo nyasarke panjenengan bia kelawan fitnah aibil kalfitnah. Man ing wong tasau kang ngersake panjenengan, idza lahu ing nyasarke man, palaya tadi mongko bakal oleh pitutuh sapa wong, ila ilatas, tasa buti maring tetep wong kuwi bakal tetep iman imane. Wa tahdilan bakal hidapani, hidayah panjenengan, man ing wong tasau kang ngersake panjenengan, hidayah tau ing nuduke wong. ilal haqi maring kebenaran fala yata zalu mongko ora bakal eh, eh, mundar mandir utawa terpleset utawa tergelincir kono sapa wong fi am fi am saliha ing dalem pira-pira eh, sepadane mau fitna fayuqawi eh, eh, fayuqawi eh, eh, mongko nguwatake sapa Allah biya kelawan hidayah iman ing imane wong karena dengan hidayah iman semakin go Eh tanpa hidayah maka imannya keples anta te panjenengan wali ku wali kita penguasa kita ai anta te panjenengan ya Allah alqaim <inal tweet in> budha sing <beforetaking> jumenengi bi nang lan boro-boro perkara kita adunyawiyah wal ukhra fa ngger mugi ngapura panjenengan lana bareng kita Maing barang ora kuna kang gawe gawi, -gawi sapa kita ingma minal maasu nyatane saing pira-pira ma ya allah njuk ngapura gusti kula umat senengane gawe ngapura senengane gawe gor gara gawe-gawe maksiat ya allah warhamugi paring rahmat panjenengan nang nah, kita bi faadati asari rahmat kelawan ngloberke pira-pira asare rahmat adunyawiyati kang bangsa donya wal ukhrawiyati lan bangsa akhir Alaeneng atase kita wa anta panjenengan khairul ghafirin iku luwe baguse he eh wong sing padha ngapura kabeh lek anaka krana sakmene panjenengan iku ngapura panjenengan dunu ba ibadika ing pira-pira dosane hamba panjenengan lali gordin ora krana sejo Bali mahdil fadli bali krana mligi en anugrah anugrah wal karami lan tegese ya kemuliaan ngono uh, ya Allah Jenengan ngapura desa menika bener-bener muhung meligi anugrah anugrah kemuliaan utawa kenugrahan. Nanging amang guru kaanapa ta liyane panjenengan fainamayu yata jawayu mongko iku anging pesinine. Heh ngapura sapa guru kaani zambi sangin desa imatolaban ana kalane luru litawa bimaring ganjaran utawa bayaran aljazili kang agung. Auli tanane ta lek Pak awal jenakne di alam aljamili kang bagusudatawa krana nolak lirop koti maring kesusahan alkhosisi kang asor anil qbi sangking kang ngotori anil qbi sangking alkhosisi kang ngotori anil kolbi sanging e -e, ati ngono dadi nak menungsa ngapuro maring wong liya sampeyan kalihkula ngapura maring mungsuwe iku karena mencari pahala yang Agung sanging ngersane ono kalane jaluk ya, di al di alam wah kalu nak di anu wong senengan ngapura ngono iku nggih heeh nak panjenengan kan mboten ngapura bener-bener eh, eh, anu, anugrah ilahi lho no, ngono ha eh, bismillahirrahmanirrahim Wundi <tuh> mau eh waktu mungkin nyatet panjenengan lan dateng kita gitu ayo sebut tegesi mugi netep panjangnya kita via di dunia yang dalam dunia Hasanatan yang keba apa kebagusan yang dunia nikmatan tegesi nikmat wa atan lanto ya toat ya Nek nikmat ini kebahasan dunya dunia sesuai dunia kita robana atina di dunia wa fil akhirat ini dalam akhirat ya Hasan Waktu mungkin tetap pakai panjang lana datang kita gitu. belajar ya, khasan, akhirat khasanatan. ya roti khasanah akhirat, aljana tuh ikut suar suargo eh, bismillahirrahmanirrahim inna saat temennya kingsun eh hudna eh, ikut dituduh ki, kita ilahina datang panjirin erojana eh, tergesek kembali sama kita ama barang sona kang, kang agawi kita minal maksyat sang maksyat alati rupani maksyat jina kang teko kita kaing panjenengan lil iya maring jaluk ngapur anis sangking ya Allah kita diparingi petunjuk jadeng panjenengan artinya kita rujuk rojak kembal mulane wong sing maksiat harus selalu rojak mengharap rohmati wong sing wis takwa harus bener-bener eh, eh, takwa dateng all oh, eh, ngono harus selalu wedi khauf rasa kuat kuatir ngono nak sing wis takwa harus khauf nak sing wong sing ahli maksiat harus rojak Kala ta Allah azabi ingsun. Usibiku ngenani sae ingsun dikelawan azab. Heeh maning wong asak kanger ingsun. Sik saku akan tak paringke wong-wong sing tak kersak. Walese lan ora ana le Hadin kota gedhe siji alati rodene orang tidak ada yang berani melawan berani menen. Heh lek anal kula kron e, e, mulkiku kerajaan ingsun tawo milih ingsun. milikku milik ingsun kuabeh itu milik saya tidak ada satupun orang yang akan berani menen qara asab al hasan eh man asa fi mandi eh ngono eh budi maung eh qara al hasan eh man asa fi mandi minal isa eh man asa telafal asa Fi'lun mandi ku mandi minal isa sanging masdar isa isa asa ayusu isa isaatan wa taro sapa asawi hadil Korea hadil qorya ing iki bacaan man asha nggih ana titik e man sen sileng nggih jadi asa ngono kang ngersake sapa ing minal asa Toseng gawi elek sabo ing ing sun warahmati tuh rahmat ing sun aku wasiat jembar apa rahmati kulasi yang saben saben suci Ai ana rahmatahu sak temene rahmat Allah fi dunya iku amat umum apa rahmat Allah alkul sing wa ma fil akhirat ana pun dal akhirat fa rahmatu mongko iku te rahmat Allah mukhtasiyatun iku den khususke bil mukminin kelawan wong mo jenenge rahman ra ning dunyo semua dikasih tapi besok di akhirat kesayangan Allah adalah pilih-pilih pan khusus orang mau mening dunia kuabe di rahmati Gus Salah. Oh muni Gus Salah orang adil, maksiat kok ya waras waras ibadah temen kok malah lor. Itu bukan sifat adil, rahmati Gusti Allah Taala ngonong ya. Nak nih akhirat besok sing rahmat khusus wong sing alingi bang. Ah, Moga-moga kita sedaya anak turun Kita sedaya, santri kita sedaya Amin, Allahumma Amin. Kama asyarakat alisara Sapa Allah ilaih maring ah, ah, Ma'u rohmat ya Allah Bikali ta'ala Fasa aktubu bakal nyatet yang sun Yang rohmat Ae fasa usbitu. monggo bakal nata paking ingsun hak ing rahmat fil akhirati ing dalam akhir alil ladina maring akeh ya takuna kang takwa sawal ladina a kufro tegese kafir wal maasi lan pira-pira wayu tunalan padha awes sawal ladina zakata ayu tauna tegese awes sawal ladina zakata walium ing e zakate pira-pira bondone al ladina wal hum kang ta'ala biayatina kalon ayat ingsun Ayat dalaili wahdaniyatina tegese pira-pira dalil sifat wahdaniye Allah wa qudrotina lan sifat qudrohe Gusti ingson Allah yu'minuna podi iman sawaladina aladina ya rupane akeh siapa mereka yang mendapat rahmat besok di akhir aladina rupane akeh yatabiuna kang podo ngene sawaladina ar-rasula ing ras anabiya ya rupane nabi Al kang bodho aladhi rupane nabi lam yumaris kang ora isa e -e, Ora iso nglakoni kana sapa allazi alqira'ata ing bacaan wal kitabatan nul nabil umi iki nabi sing ora iso maca ora iso nul nulis wong sing gelem manut maring kanjeng rus wa jama'uluman wa ma'dzalkae dalem sertane mengkono-mengkono allazi lam yumaris alqira'ah wal kitabah. O jamaah teman-teman ngumpulke sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulumul awalin ing pira-pira ilmune wong awal wal akhir ing pira-pira ilmune wong akhir aladi rupane nabi yajiduna kang padha nemokake kang nemokake kana sapa heeh aladi rupane ilmu ngono wae nabi nabi ulumi yajiduna kang padha nemokake sapa wong akeh hu uh, uh, eng aladi -al maktuban kalian ditulis ing dalam ing dalam sandingi aladi nabi taurat wal in nabi rasul saw muhammad itu sudah ditulis ditemukan para pendeta pendeta neng kitab injil di kitab jab yep, bur kitab taur injil taurat kau no berarti injil taurat pal palsu. palsu maka sekarang ahli kitab sudah dikatakan mush jeling bukan ahli kitab zaman dahulu seperti kelas Abdullah bin Salam dan saudaranya itu semuanya adalah penginjil pentaurat tapi ahli kitab sing jud heeh ala dina rupane akeh aladzaini ala daini rupane injil lan taurat heeh tuk badu kang den sembah biha tak budu ngene tak budu kang nyembah tak budu kang nyembah bihima kelawan aladzaini sapa bani israel sapa bani isra yaitu Injil Taurat yang dibuat pegangan oleh orang-orang Esra Israel Israel itu siapa keturunannya Nabi ya keturunannya anu Nabi Yakub alaihis mergo Nabi Israel adalah Nabi ya ya bin Is Hak bin Ebro e, jadi na ano Nabi Israel yaitu Nabi Yakub Israel terdak turunnya Nabi ya Ya amuru perintah kono sapa nabi hum ing umat bil ma'ruf lan makaril akhlak lan kala-kala para-para akhlak wa waliden lan bagus wong loro wasilatil ar ha wayan halnya gasa nabi hum ing umat anil mungkar aib e, e, ai ibadatil eh aibadatul ausan tegese nyembah pira-pira berhala wal qauli ucapan fi bi ghairil ilmin kelawan tanpa ngerti wal kufri lan kufur bima lan barang anjalakang nurunke sapa ala nabiin Uh, wa qati rahim lan nglarang medhot sanak sedulur wa ughul lan nglarang maring wani mani wong duwa lur wa yuhil lan ngalhal ngalal ke rasul ealahum maring umat atawa ibat ing pira barang sing bagus al asya athe wiji wiji al bata kang diwilang bagus bihasbi thabi kelawan mitaurat atau milang-milang watak watake manusia kok iku dianggep apik ya hal halal watak yang se faqulu ma mangkote sampeyan barang tastati bu kang e -e, ngarani api, utawa nganggep bagus hu ing nafsu apa nafsu wayastalizu lan ngarani utawa nganggep enak menganggep lazat he eh hu atop apa watek fa utawi ma halal niku hal ila dalilin jeboba karena dalil mung fasilin kang mung fasil. Jadi cara akal, nafsu, watek itu barang kok dianggap api berarti hal kecuali ada dalil yang menghar hmm. wayah rumah haram ali ngatese menungso Al-khobaiz apa jember aiku lumate kisah barang yastakhbisu. Kang nganggep jember, heeh ing ma lan ngalap jiji atau nganggep jiji ueng mah anap suapa nafsu fakulu mah ngotot sembar barang ya bener gue ya hmm. eh, ya stak bisu kang nganggep apa sih nane jiji ueng mah atau apa watek harmoni gue har ilali dalil coba karena dalil mung fasulin kang nerangke kecuali ada dalil yang menerangkan ini haram meskipun secara nafsu enak yo tetep har haram, haram. haram. kayak dini celeng ini atau apa Bab? Babi ku secara nafsu yo enak dipangan, tapi wong dalil Quran mengharamkan yo tetap harus Allah ngateki keterangan Faro'a, Heeh menyabangkan sapa Asy-Syafi'i, tahrimabil qalb ing ngaromake adul asu lianau kron sak temene heeh asu iku riwayat-riwatake Abbas ani Nabi sallallahu alaihi wasalam. Ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasalam kala, alqalbu asu khabithun iku jember. Jember ku yo e, ngono. Ora sayur kobis ora. Ha khob? eh, kobis ki maknane jem. Ha eh, wa khabisu sama nihi. Wa khobisu, eh, eh, lan jemberi regane eh, eh kalep. Asu kuwi kobis, jember Harganya duwite asu ya termasuk jem. Ha eh, mulane cara mazhab Syafi'i asu hukume har didol ya har. Wa iza sabatan nalikane tetep Apa ana samaneu sak temene regane asu khabisan iku jember ya sabata tetep ayakun apa ya ana apa samaneu haram har wal khamru tay khamar iku muharamatan din haram nggih lek ana karo sak temene iku ritso, jem, jember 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 iku khabisan padha jember bitibai ahli luhot, miturut wa, apa wateke utawa karaktere ahli bahasa bahasa orang-orang ya ali bahasa bahasannya khomar itu adalah keji ya harus diting Alaihi ngatase mau ahli lugat wal khabith ay khabith haram niku khar anhum israhum alaihim lan nyelehake heeh sapa nabi sallallahu anhum Sangking kaum israhum ing olae esror utawa ngajekake sapa aku Muhammad wal lan aglal lan aglal utawa belenggu alati ya rupane aglal karena kang ana ati ikut iku tetep ing kaum sadaqallahu so, Eh, nah, muka-muka kalau sama saya anak turun kita sudah selamat sangking perbuatan-perbuatan yang keji yang dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala selamat sehingga aman